Ya, ndang nusul. Iya. Adem panas ki awake iki. Bredeg kabeh iki mesti. Mas Yoga. Mosok ora ana cewekmu ning kene Mas, ora ana? Mboten. Alah iya lah modele kok wedinan ngene. Ya, semoga. Digon ku goleki mung abote kepengin ketemu nyadang ado tak barani mung nuruti kekarepe ati ketemu kowe lunga tinggalake aku kaya apa? Ayo Mas, lanjut. kaya ngene lelakonku yen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggali kowe kelak ati salawase Ayo Mas Yoga. Joget rasanya joget. Ngendi konku goleki mung abote kepengin ketemu nyajan ado tak barani mung nuruti karepe
Wijaya bisa. Ah, kowe nyanyi dhewe. Nggih. Nggih.